kayak apa, kurang ajar. Grebeki wong turu. Anda kembali lagi ke channel Ucup Laden, channel paling menarik di dunia, berfaedah, bermanfaat, paling bahagia. Salam kopi reng, rasa semaneng. Subscribe, cus. Balane meneh. Dikon iki kurang ajar apa njaluk digodhok piye? Oh, balane nah. Tahu berisik enggak sih? Grebeyong tidur aja balang go wajan kok entak perjuanganmu. Boleh ikadal. Kono kene nek kadale ya le. Eneng wong aku mau nyekel kadal saka mburu omah rene terus mlebu rene tak goleki. Lho wajane jebol ta gara-gara kowe. Hoi mbok, bolong ambane sakmene. Lah terus piye? Dicukokke nule dijoli. Lah aku ora ndek dhuwit mbok saoni sik. Lah dhuwit entuk aku wae ngendi? Mau tak nggon tuku sarapan entek. Ya tak nyangoni gak cukokke. Ya mbok, lek tuku nang ndi mbok? Nang Metro Kampus le. Ya mbok, tak mangkat sik. Kosek-kosek le tekan kasur karo terima sisan. Kasur genah wis duwe to mbok? Tinggo putuku nadong nginep kene. Alah lah, gak arep nggo apa? Tuku kasur barang kasure sanyar barang kok ya. Ya sing tak tukokke. Ya le ngati-ati, awas kesandung. Kesandung apa, Mbok? Kesandung masa lalu. Seraneng. Iki apa sandange iki? Kok kudu-kudu iki nek ngopo lek kaya goyak rondo ae. Iki opo Pak kon tuku kasur simbok ning Metro Kampus. Rapi apa-apa sing penting rauh. Aku dia bawa paper ya Le, eneng ora? Apa Pak? Lemper. Bakal dinding ya Le. Eneng jari simbok apa-apa komplit. Aku tindih ya Le, sing pink. Alah sing pink Pak. Wong lenang kok ya pink. Wis pokoknya itu kok no. Ya wes gue tak boleh ke? Di sana nih sih. Ya. Sip, mantap. Wah, satu lumayan. Wallpaper ini paling rekannya piro loro. Turane kena gue tunggu es teh. Jebul gur kocoy. Raiku jebul kaya kentek. Pasin dhewe aku. Tendelan kambing. Yesen.
Asori neng di gone. Asor. Enggak sama. Iki Mas kasurnya. Iki Mbak kasure. Iki bebas milih iki, Mbak. Bebas, monggo. Kasure empuk iki. Empuk, Mas. Yakin? Yakin. Karo tahu empuk ndi? Ngomong-ngomong soal tahu. Kenapa real sepulnya ditatani watu ora tahu? Sebenarnya tahu empuk, Mas. Murah. Nek tahu mbok jipuni nggo. Yes, aku nak nunggu. Ini di Mbak. Ini, Mas. Iki. Iki. Sik kowe, Mas. Ngon sing iso dhewe, nah. Aman, sip. Temu Bapak titip opone ya. Oh iya wallpaper. Mbak terke golek wallpaper sik, Mbak. Depan ya. Ini wallpaper apa lontong ya, Mbak? Kupat. Oh, kupat ya. Nanti ya. Oh, itu apa aneh ya? Kasur, wes. Bapak ngetik wallpaper. Oh, iya. Pajan. Ini termos, Mas. Pajan? Ini termos, Mas. Kandang ini ngeyel. Ini pajan. Tidak percaya nih, buka ya. Buka sih lah, Mbak. Kano, di top deh. Duh, wajan toh. Iki ki wajan. Salah kuwi termos, Mas. Ora, kecilianku iki jenenge wajan. Wis ketara, jero ki nggo adah duduh kene. Kuwi angel, Mas. Wajan. Wajan, oh ngayal kok ngayal. Yos, karepmu Mas penting bayar. Ya wis iki disebut. Dibayar loh tapi. Iya, iya tak bayar. Ora-orane aku njaluk ya. Bayar nggo cinta lah ra. Larang Mas cinta kok. Masa tenane. Tak kredit ya. Ora apa-apa cicilan. Durung bungane loh tapi. Bunga barang toh? Oh iya. Ngeri ya. Ini lho, Mbak. Ini lho. Kler. Kantongi. Aneman. Pembeli raja lho, mah gilin kasurnya cukup ya mbak, tante ini cukup ya yo. Cepet ya manita tanggung, roso mas yo, iki tau aja, ini jane harus tak tuku kabeh nih udah kentek sama yang juga kudur nang isi kisi air ya agak murah kok gak gak beda tuh kan mbak mbak kembaliannya mas? Suaranya banyak tau kok tapi ngertiin apa? Tak bikin yang suaranya I love you. Ini nih. Ini tak boluru. Ini turane PM. Ibu ya, rumah tangga kita ya. Ini tak boleh. Kalau ini. Kok saya bagi kasurnya lek mbok aku piye wong rene aku gur numpak pit. Tenang Mas, nang di metro kampus tuh kasurnya bisa diantar. Ongkir gratis, ongkir. Yakin. Nanti tinggal aku kasih alamat ke kantor aja.
tenan ora iki, Mbak, masuk wallpaper gur 20.000, remos 52.000, kok salah ngitung kowe. Tenan ya, Mas. Murah toh? Makanya besok kalau belanja kesini lagi di Metro Kampus UII Jakal kayak 14. Siap. Besok tak rene neh, Mbak. Siap, ditunggu, Mas. Terima kasih. Dadah. Aku malah giglek nih dia mau ya. Bismillah, baca tekan nama si Mbok. Mbok. Ya Mas Jani, satu kok ki. Mbok. Nah wajan endi le? Nah iki wajan, Mbok. Iki udu ya, Le. Iki wajan ya, Mbok, lho. Tak bukake, Mbok. Duh, iki wajan. Lho, kuwi tremah ya, Le, nggo wadah pedang panas. Duh. Berarti bener bae Metro Kampus mau. Iki tremos. Tremos aku. Lah terus piye, Mbok? Kok nukok kene? Ayo no, Le. Ya tak tukok keneh, sesok mau ngejar apa-apa, nukok keneh mau Mbak E pelayannya ya, ayu. Oh, pelayannya ayu. Oh, oh. Kowe kayak nyut. Oh, oh. Putih apa, kayak sapi. Kayak woy, ya nak kasur kok pindi. Kasurnya kok diterkirin nih, Mbok. Aku nek kan gode ya, boyoen kan kono. Wis pokoknya kok dikirim, Mbok, tenang aja, ongkirnya gratis. Gratis oleh. Gratis ra bayar. Oh alah. Matur nuwun ya, Le. Siap. Ya, jos. Mantep. Lah ki apa to, Le? Kodho-kodho ki. Oh, iki wallpaper, Mbok, titipane Bapak. Wallpaper. Heeh, oh, wis kalian rono kon lukoke iki ping nggo apa, Mbok? Iya, Min. Guling tuku aku. Tempel nang nggon kamar kae lho. Men cantik kamare. Iki jebule nggo si Mbok ta, Pak? Jebule nggo jenengan kok, Mbok. Tiwas mempeng artak go mulih. Neko-neko wae kok. Ya men to, Min. Kowe ngen tambah tresna kok. Emak, aku wegah tresna apa? Ya sapa ngerti to, Min, Min. Piting tresna kuwi jalaran saka kulino. Kuwi nak mbiyen. Lah nek saiki kulino di sia-sia tetep baik cek tresno. Tak kira aku iki wis sabar jebule aku yo kudu sadar. Ding HP karo ngezoom foto nih.